Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada wong bagus aja sira telongso aku bekok gendong Semua
suci mandia rahayu. Yo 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 yo. Lo lo lo. Kakung putri sepuh muda sedaya yen wonten lapat kawula nyuwun bumi pangaksama. Kula niki lare saking dusun Rumpaka dereng saged totolan sedaya kang saya priyeksa sampun ngantos sami ngolo ring kawula nadyan kula rupa ala nanging kasih kanca nira. Sedaya kang saya priyeksa sampun ngantos sami ngolo ing kawula nadyan kula rupa ala nanging kasih kanca nira. Dados atur kawula mugi samya sekedhak lenggahira sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane boten tata.
ajeng asri mindo among kersa sakotra iyo ngalah iyo gandeng tangan neng pinggiran pinggir pesisir gerak jengkeran bisik-bisik sirana ambi gentengan gendeng asli Banyuwangian yuk kersa paring nugraha antar para putra antar pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya padha bahu pikir lan tenaga sarta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha penting dalam Al-Quran Nabi Muhammad kata utusan gak utus dening pangeran
Jamane wali songo gambarke agama Islam kang mulya gambarane tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya elingo kang kuwasa wajib lakoni tuntunan kang ana limo zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa enak bola jamane wali songo gambarake agama Islam kang mulya gambarane tanah Jawa lewat seni supaya urip mulya elingo kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa yo bisa meneh yo jamane wali songo gambarke agama Islam kang mulya gambarane tanah Jawa seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya elingo kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa pada bulan Rada bulan yang besar sekali iku kewajiban umat Islam memperingati jika tidak hormat akan dapat tetap bersih tetapi yang hormat diberi amal kang suci mula besok
kang dados atur kawula kula badhe kantos critane urip ing donya pramila yen rapat nyuwun kumeng pangaktama sedaya prakanta saking seni dikaribah. Gimana Bolo? Pripun Mas, lanjut boten. Oke. Semuanya masih sanggup untuk jaga ketertiban? Masih sanggup untuk aman Bolo? Citra Rimba hadir malam hari ini atas persembahan dari beliau Bapak Sutik Rahayu untuk tasyakuran walimatul khitan dan juga ulang tahun putra putri tercinta. Sekali lagi untuk dulur-dulurku semuanya, sanggup untuk menciptakan pengkol yang aman, damai, terkendali. Oke, kita hargai yang punya hajat, kita hormati teman-teman panitia, pemuda-pemudi pengkol Ngawonggo Kalianggrek. Karena malam hari ini Citra Rimba hadir untuk menjalin silaturahim. Siapapun Anda yang malam hari ini membuat keributan atau huru-hara sehingga hiburan terhenti sebelum waktunya, maka dengan sangat terpaksa dari keluarga besar panitia akan memberikan sanksi untuk Anda semuanya. Oke. Dan ini ada pengumuman bahwa salah satu audien ini kehilangan satu buah handphone yang bermerek Infinix. Sekali lagi untuk segenap pemirsa mungkin ada yang merasa menemukan, mohon berkenan kerendahan hati, kesadaran hati untuk menyerahkan HP tersebut kepada yang punya atau bisa diserahkan ke panggung. Baik, Mas Irul, Mas Rudi, monggo dilanjut kembali bersama Citra Rimba Indonesia. Yuk. Raka kang kajirat tresna tinali-tali jiwa gegandrung parasmu ya Rasa